I. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Kulon waspadake ingkang prapta iki kaya kadang panengah Pandhawa kang kekasih Raden Arjuna. Raden, kanthi karaharjan praptanira ana ing pertapan Kutha Runggu iki Raden, kawula nuwun inggih sang Topawit kasembuh berkah pangestu paduka sang Adi Penemban. Sowan kula kanthi raharja mboten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konju. Oh, Penemban. Yo Raden. Banget panarimaku dene sira ngaturake pangabekti andadekake suka marwataning atiku. Anoman wonten dawuh Penemban. Kono-kono prayogakna pasibanira kawula nok lho iki ngestaken dawuh paduka sang Adi Penemban. Iya. Raden wonten timbalan ingkang ngadhawuh sang Adi Penemban. Muruhanira Raden. Marmane aku utusan kelawan abdiku si Anoman ngupadi kelawan paduka Raden Arjuna. Yektine iki ana bab-bab wigati ingkang nedya tak dawuhake kelawan jeneng sira Raden. Kawula nuwun inggih. Coba Raden yen ora selak kelawan jroning tiyasira. Sira pratana pertapan Kutha Runggu iki kaya ing ana ingkang hanenuntun jroning atinira. Coba prasajakna apa Raden kang dadi sedyanira. Inggih. Penemban mugi antadosna ing kauningan. Waleh-waleh menapa sowan kula ngabiyantara paduka sang Adi Penemban. Estanipun kula namung mestuti warsitaning Bathara menawi dinten menika jawata nedya matedaken nugraha tumuruning Ponang Wahyu Sri Makutha Rama ingkang mapan wonten ing pertapan Kutha Runggu. Saking pangraos kula inggih namung paduka sang Adi Penemban ingkang menang maringaken nugraha menika kala wau. Mulawi saking menika Penemban menawi to kula dipun keparengaken menawi tetela mawi srana srananipun menapa prayogi paduka sang Adi Penemban kula aturi paring dawuh. Rasa madu Satawana kang kekuncung liring ngira mirah manis mraati malakung niring tuwa jayeng tirta Boyo ingsun temah mati wuhan sungsang lungsen mangsa lamun kasetan tinole Raden wonten dawuh Penemban. Nah, yen to pancen ngono mala iki tanpa nono nugraha kang bakal tak paringake kelawan paduka Raden. Mikina swengasta
parekane sang Maharsi Duh Gusti tasih ira hamlang mangka langkung sahari-hari ratri mring kusuma kangen dangi Raden wonten dawuh penemban. Nah, iki Kang Nedya tak paringake kelawan paduka Raden Arjuna. Nugraha iki rikala semana wis nate dadi rebutan. Nah, dina iki wis ana panguwasaku iki bakal tak paringake kelawan kowe. Raden Arjuna Tampanana Janaka. Boyata Maduretna kang pinastika pinasti dadi kusuma pepujanku kekuwira kang weh prudah Hendriya Driya maternyuh tes lina bong brangta Raden, sabab apa Raden Arjuna kok sungkawa? Aku rila legawa lair trusing batin nggonku peparing kelawan paduka Raden Arjuna. Tampanana pusaka iki Raden. Mboten premban prayogi pusaka menika kula aturi namakaken dumateng jaja kula kemawon. Pedah menapa kula nampi pusaka menika? Ibaratipun namung badhe ndheder dosa, badhe netelaken kawibawaning kasatriyan kula. Kula ngertos menawi pusaka menika pusakanipun kadang kula sepuh Kakang Prabu Basukarna ing Awangga. Kula sampun trimah penemban. Kula mboten gadhahi pusaka menika, kula sampun rila gawa lair sing batos. Menawi ta nugraha menika ingkang paduka paringaken dhateng kula sampun monggo penemban kula aturi namakaken kemawon dhumateng jaja kula pejah kula lampahi penemban Mulat monot yana Arjuna Esmunira kananungsan kadrapaning tingkah ing mungsuh niran para kadang toya wang-wang neh nawangan nak yaya astu para sidam sekaring bawana langgeng Raden yo petela tulus bebudenmu Raden sejatine iki mau aku mung kepengin nodi sepira antep prastyaning atimu anggonmu ngrilakake pusaka senjata Kunto Wijaya Danu kang wis nate dadi rebutan kelawan jeneng sira ewa dene sira wis narima kalamunta pusaka iki dadi darbeke Kadangira werda ing Awangga Prabu Karna yo Raden yen to pancen mengkono aku banget bombong dene darbe kadang ingkang jejeg adek-adeke wis pesthine jeneng sira Raden antuk kanugrahan rikala semana sira wis antuk wejangan Astabrata sapa sing maringi aku ora wenang bakal medharake nanging wis mbok tampa. Nah, isih ana panunggalane Raden.
wejangan Astabrata mau isih ana panunggalane yaiku ingkang aran Makutha Rama. Wahyu Sri Makutha Rama iki agemane Sri Rama Wijaya. Sadurunge manitis panjenengane ninggal ageman wujuding Makutha. Yen to diagem iki ing tembene bakal bisa jumeneng Ratu Trah Pakuningrat iki wujude Raden. Nali saya kadriya Triasmara marang risang katirate-rate ratune wong Cakra Kembang Jaya Kusuma asimring kula kepriye Raden saka pamawasmu. Aduh Peremban bingeng manah kula tanpa pepindhan sak sampunipun paduka sangati Penemban maringaken wujuding Makutha Kencana ageming Sri Rama Wijaya nguni. Ya Raden, iki ora bakal takon ngagem ana ing mestakanira kang kasat netra. Iki bakal manunggal ana jroning sanubarimu jalaran iki mung minangka pralampita yen to iki Wahyu Ratu. Mekaten Peremban. Iya. Meningna ciptamu menepna rasamu bakal tak papanake ana jroning angganira Raden. Raden wonten dawuh Penemban. Nah, Wahyu Sri Makutha Rama pulunging keprabon wis manunggal kelawan jeneng sira. Nanging wanti-wanti dawuhku Raden Burhanira. Nadyan sira wis antuk Wahyu Kanarendra tegese wis entuk Wahyu Ratu, kowe aja ngarep-arep jumeneng dadi ratu. Aja cuwa rasane ngatimu lho Raden. Narik kowe ngarep aku wis paring dawuh nadyan sira kedunungan Wahyu Ratu kowe aja ngarep-arep jumeneng ratu. Tegese ibarate wong nandur aja mbok unduh dina iki karben anak putumu besok sing bakal ngunduh. Iso nampa pengendikaku? Piye Raden? Inggih Penemban, dawuh paduka kula tampi kanthi bingahing manah kula. Sinaosa kula mboten jumeneng Narendra, kula mboten kepengin badhe nyepeng keprabon. Namung ing benjang turas kula sinten kemawon ingkang kelampahan jumeneng Narendra. Lah rak ngono Raden. Lah yen wis pancen mengkono, saiki aku njaluk senjata pitulung. Pusaka iki balekno menyang sing kagungan. Balekno marang Kang Raka Prabu Karna lan aku kelawan Anoman jalukno pangapura kelawan Prabu Karna. Mekaten Peremban. Iya Raden. Inggih.
penemban menawi tetelo mekaten dawuh paduka keparenga nyuwun tambahing berkah pangestu lumahing sir. Ya Raden lalu sing tak bebakali ya Raden. Kalangian agar panda muncar sinar kekonan surem sorote padang kasolan pacaring purnameng gegono jegrek yayah tugu binu sinukarto sang begawan Kesawa Sidi riwus nyomaringaken Wahyu Sri Makutharama lawan Sang Arjuna kaya wis rumaos purna karyanira Cigra rucat busana kapandhitan badar jatene wujud nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Narpa Kresna tantus kanyakra ring Rajiwara Jahnawi Suta kang munggah kekalih ing rata beher tumiyango ingkang sarutama tanwarta magawi ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat. Tak pikir-pikir wong sing gaduh kuwi kalah karo sing gadah. Aku gaduh pirang-pirang taun kalah karo sing gadah terus kalah karo sing duwe. Mak klebat iki wis entuk-entukan. Ya. Yo bejane dhewe-dhewe ora kena dimilikake. Ya Arjuna, aja kaget pun kakang sing ngawat-awati saka ing kaduan janji.